Waranggono Dadya dalam purba wasesa ing dalu mangke ana gumlaring budaya kang rinipta para pujangga minangka wujudaning cipta para lan sare manungsa kang sinebut ringgit ya sinebut wayang mila sinebut ringgit mengko surasana teges gambar mireng kang denanggit mawa renggan lan sesundingan kang endah planet dilupa bila sebut wayang saka tembung wayangane ngagesang lho gambarane urip mila wayang cinipta mring para puja wiwit Makunalaya ing pangajap bisa wae tepa tulodo uripe manungsa kang gesang boten padya padha supados anudya tumindak kang utama anyekiraken tumindak durang para muruk amarang urip nandipun karing pangajap lamun budaya wayang bisa wae tuntunan kang nyata sarta atur pisungsung lan hamemayu ayuning bangun no tidem permanem pundhita ingkang kinarya bebukaning kandha cinarita sedharu mangke alah punika tata gelaring negari ngamarta ya negara Indraprastha dasar negara kang pinastan gemaripah karta tentrem tur harja awit sadaya kula kaprabawan ingkang amengku Puraka Prabon negari ngamarta alah punika jejuluk Sang Prabu Untadewa Sang Ajata Satru ya Sang Yudhistira muja ngari Respati manis Sang Atama Yaswa trimadyaning pasewakan gelar beksangganing para nayaka praja mewah karo kadang Sentana lenggah wonten kursi gathing ingkang pinalipit kencana linemek babut permadani amrih arum kandanira sirna sipating manungsa ana ing negari ngamarta durung yaswa trimadyaning pasewakan yayah Bathara Darma ingkang angin jawantah kebebiarcung loro buaya tegane kaya daru jejagongan sasat pating kemerlap pating kelep peyur dene kang sowan kepara ngersa kaya panjembeng pertala wadane lah punika ngrayi Arya Janaka ya panengah
Pandhawa datan kantun ingkang wonten pengkaranira Risang Nata lah punika Raden pinten tangsel ya nang kula Sadewa dereng dangun wonten negari Ngamarta nampi rawuhipun kadang sepengkang mijil saking negari Durawati Sang Prabu Bathara Kresna tinengalan pating jebibing swanira para putra Sentara memang piranti negara ingkang makempal wonten ing Pasebakan Agung negari Indraprastha Wajina Sang Nata ya paring sabda salokaning wong anggelar pambukaning carita binarung swarane rong kepiar lokananta kawan guyubing praparatangga miwaswarana putri waranggana kang
saking manganyutan-nyuting mangkono mangkono rasa meseping driya roma sepeng driya puji syukur kunjuk ning ngarsaning Gusti kang Maha Agung tidhem kang mresiba binarung anggening sun lenggah dinangkila ning madyaning Pasewakan Agung negara Ngamarta ingkang katemben rawuh wonten madyaning Pasewakan Ageng inggih Koko Prabu Sinuning Ndwarawati katuran perembagi rawuh paduka duh Koko Prabu ngono nggih Yayi Kunto paduka Yayi Kunto atur pambagya sapraptanipun ingkang raka kula nampi ndadosaken syukur naning manah namung kosok pangsulipun taklimipun ingkang raka mugi katampiya Yayi kula Kunto Dewa ing negari Ngamarta lho Yayi mas kadang kula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu sampun kula tampi ndadosaken sumeplo enggalih dipun prayogaken anggen pinjenengan pinarak lenggah sarta amrayogakaken dhateng para kadang taruna ingkang katemben ngabiyantara nuwun inggih mangesaken dawuh Yayi Kunto semono ana kadangipun kakang kang bagus ya mung Yayi Arjuna ya Yayi Janaka Raharja Piswanira Yayi Taranggana nuwun inggih Koko Prabu saking pangestu paduka Koko Prabu Sinuning Ndwarawati winantu kerahajan bekti kula mugi kundhup wis tampa ndadekno renaning kalih semono pangestunipun kakang mbarokake tampanana nuwun inggih Gurawalan pangundi kula mugi andadosaken jimat kawula saklaminipun gesang Koko Prabu semono kadang ingsun Yayi nang kula padha raja nuwun inggih Koko Prabu saking pangestu paduka pinanting kerahjan bekti kula mugi kundhuk sinaosa ingkang rayipun Sadewa ngaturaken pangabekti Koko Prabu ya Yayi kembar nang kula lan Sadewa ngaturna bekti wis tampa ndadekno renaning kalih wangsul dhateng Yayi kula Kuntadewa nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu sawetawis ingkang rayi Kuntadewa badhe miterang dhateng Yayi Janaka Yayi Arjuna ora ana sesulingpun kakang ing babagan kembat pusaraning adil ing negara Ngamarta mungguh kaya ngapa kananing para kawula negara Ngamarta sakukuban Yayi Arjuna nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu kawuning kapetang bilih para kawula ing negari Ngamarta menika inggil martabat lan budayanipun senadyan to mawerni-werni agami ingkang linasuk sarta kapitayan ingkang sinandhang sedaya sami guyub rukun boten wonten dredah lan pasulayan babar pisan prasasat-datan wonten tukar padu mewah gegeran sak pepadhaning cukup seperti Jumburung yen kowe mangkono sumrambah miyang kawulaning sun kang padha amung tani kaya ngapa nuwun nggih Koko Prabu kawuning ana katemben menika nggih sampeyan nikmati panenanipun sedaya ingkang winastan panen raja mila sesampunipun manen
tanem kapisan lajeng kawastanan panen nanem gaduh nggih panen nanem pindhon duh Koko Prabu mila subur makmuring wewengkon negari Ngendraprasta mboten kenging kakujiwakaken malih Kanjeng Koko Prabu syukur sekedhi jumurung yen kowe mangkono duh Nyai Arjuna diprayogakno dhisik ngene ro marak seba wangsul dateng Koko Prabu Sinuning Ngorowati mbok bilih Koko Prabu sampun nguningani bab kahanan ingkang dumados wonten ing Pasewakan Agung negari Ngamarta duh Koko Prabu Kyai Kunto sawetawis ingkang ngandadosaken ganjelaning manah sato tansah gumana wonten pring perdaya menika mboten sanes bilih ingkang kawastanan Pandhawa menika menawi jangkep lelimane ewa semanten wekdal mangke wonten bab ingkang Anyarwadi sarta nganeh-nganehi wonten Nyai Kunto wonten Nyai KP Janaka mewah Yai Nangkula Sedewa ewa semono sing kaku njelu mokong merkengkong sedulurku sing gedhe dhukur blengah-blengah ora nyawiji ning madyaning pagelaran agung negara Ngamarta duh Yai Kunto munggah menapa ingkang ngandadosaken Yai Wijasena mboten manunggal lan nyawiji lawan para kadang Sentana Yai Kunto duh Koko Prabu ngono niki mboten tandha lan mboten atur tengara babar pisan bab kananipun Yai Wijasena kepara Yai Wijasena menika ninggalaken kewajiban mestinipun lenggahipun minangka jeksa negari Ngamarta duh Koko Prabu sasat anggen kula angantu-antu satu ngarep Yai Wijasena makempal saged sabejagong lan prokadang Sentana sasat kaya anenteni sineming prau gabus kemambanging watu hitam duh Koko Prabu Yai Kunto mangke rumiyin mila saking jabat negari saking manca negari menika kondang kaloka mboten wonten negari ingkang subur makmur tentrem lan adem ayem yen to mboten negari Ngamarta patut kinarya conto sarta patuladan tur maneh wewengkon negari Ngamarta menika dipun lenggahi Yai Kuntadewa ora ana ratu kang sabar drana sasat kawicaksananipun Yai Kuntadewa menika saged amadhahi sangyaning para kawula kalebet kawula alit ewa semanten senajan to Yai Kunto menika kajen keringan minangka raja negari Ngamarta nggih tetep Yai Kunto menika mboten angiwakaken sepindah inggih menika pangarsaning Brahmana kaping kalih nggih pangarsaning agama mila dos pundi kemawon Yai Kunto menika patut tinulada kaping kalih mboten wonten papongan ingkang prasasat kukuh bakuh satus santosa bebudene yen ora Yai Werkudara Yai Wijasena kang saiki ora sowan ning Pasewakan Agung negara Ngamarta duh Yai Kuntadewa menapa masababipun mila mboten wonten sinadriya ingkang prasasat anjek-jekaken adil lan bebener yen to mboten Yai Wijasena mula patut tinulada senajan to kaku njelu mokong merkengkong paribasan nek ngalor ya ngalor nek ngidul ya ngidul ora ngangging mayang tetule babar pisan ning patut tinulada bebudenipun Yai Wijasena nek iya ya iya nek igak ya igak siji karo
arek-arek kono iku. Nek iya tibane iga-iga tibane. Lho, iku sing gak oleh. Mula kudu blak kotang bloko suta. Iku wateke Yayi Wijasena. Tur maneh uga tinindian Yayi KIP Janaka. Ora ana sinatriya kang mumpuning samu bareng reh pinter ing ulah kridaning peperangan, ulah kridaning kaprajan, mewah keprajuritan, uga ulah kebatinan wis tinublek-blek manggon marang Yayi Arjuna, Yayi Janaka mumpuning samu barang rek. Mula pinemuning Yayi Janaka iki kanggo paugraning para raja lan pangarsaning negara. Uga Yayi Nangkula. Yayi Nangkula iki bisa mimpin sangdianing para golongan, bisa mumpuni mimpin sangdianing para nom-noman kabeh. Dene kang pungkasan Yayi Sadewa kang uga prigel ing olah dagang, bab dagang sak njero negari uga ndaban negara. Mila sampun pepek pirantimun negari ngamarta Yayi Kunto lajeng menapa ingkang kasumelengaken lan menapa ingkang kapenggalih kok ngantos Yayi Wijasena menika mutung boten manunggal lan nyawiji lawan sangdianing para kadang. Mula kena diarani Pandhawa yen to jangkep lelimaning Yayi Kunto. Lun inggih Koko Prabu kawuning ana samunan dadosaken gerahing penggalih katemben menika ingkang dadosaken meneseling manah Kakang Wijasena mbok bilih Koko Prabu Kuntadewa menika siji lawan padatan ing wekdal mangke Koko Prabu Nalendring ngamarti Kakang kula Kuntadewa menika boten anglenggahi darmanipun Nalendra. Mesinipun Nalendra menika teliting samubarangipun kalebet ingkang dipun pitakenaken Kakang kula Wijasena kathah bandhanipun negari ngamarta menika ingkang ical musna dhateng pundi papan padununganipun Koko Prabu kaping kalih jeriting para kawula alit ingkang anggadhahi panemu benten kelawan Koko Prabu Kuntadewa temah kasangsaya lan boten antuk kamardikan babar pisan. Mila Koko Prabu mbok bilih menika ingkang andhari Kakang kula Wijasena mboten kersa sowan wonten negari ngamarta peran Yayi Arjuna kepara yaiku kang dadi aturing si Wijasena. Semono Wijasena matur iki yen ora ana pun Kakang ana paunen-unen kendang ditabuh sisih, tegese samubarang ora gadhuk mung siji sing muni kalebu si Wijasena mung madul marang Yayi Janaka ya Yayi Taranggana. Mula aja kesusu ndumuk lawan pun Kakang selagine jadi durung bisa nekakno si Wijasena bisa sapejagong lawan pun Kakang. Tur maneh sineksenan Koko Prabu sinuning Dwarawati Arjuna Sena Werkudara kok setun temen oleh mundha menawi ngundat-undat lan pun Kakang ujaring beda kelawan padatan wis ora kaya Kunta kang sak mestine Wijasena. Yen sepecap pandeming tias Sang Nalendra Rasana ngendika ler kayang kebur kawinan ngendikan waruman manis mring pranayaka kang sandya sepa ler ngatya tirta
Wong mertapa lali mring putranya burung toprasida nampa gandarana bintang binangihana mendel ing dalem sawetawis napa negari ngamanto Sang Prabu Kuntadewa sumawon ingkang rayi pun Arya Janaka kang nalika semanten datan wantun matur dhateng ngarsanipun Koko Prabu Sinuring Dwarawati sasat datan kumawane madul marang kadang sepuh mleng mriku sasat susahing penggalih Sang Arjuna yen Torinasa tansaya ndredeg ginakas tansaya karana Raden Taranggana Janaka monggo dipun rembak kanthi meninging manah jer perkara menika kedahipun dipun penggalih kanthi sumeling manah ibarat umpama ana bolah kang ruwet mesine sak ruwet-ruweting bolah kena den udari pun inggih Koko Prabu Nyai Janaka pun inggih peran ayo sing rukun lawan prosedulur pendhomo 5 yen ora rukun dadi apa mula ana panunen-unen rukun anggawe santosa cerah agawe bubrak Yayi kareping Siadi iki ora wadul parang pun kakang ning gandeng Yayi Janaka matur den rungokno pun kakang ya gedhe cilik iki padha niatmu madul tupraping pun kakang wangsul dumateng Yayi kula Kuntadewa menapa leres ingkang dados aturipun
Yayi Janaka. Semanten yen to Yayi Wijasena Yayi Werkudara anggadhe pemangke sasat Kundamana dhateng Yayi Kuntadewa mongko jejuripun nalindra negari Ngamarta. Menapa inggih yen to panjenengan menika kok inggih nglampahi ingkang sasat nalisir saking darmanipun Nalendra Yayi Kunta. Koko Prabu lahir terusing batin menika nggih namung penemunipun Si Arya Wijasena ingkang datan mangertosi babar pisan pikadenganipun ingkang rayipun Kuntadewa. Mila dos pundi piwara Koko Prabu mbok bilih Kakang kula Sinuning Ndorowati menika wonten bab ingkang andadosaken ganjelaning manah utawi kirang percados datuk ingkang rayi Kuntadewa iki sumangga kersa Koko Prabu. Mila nggih benten yen to Yayi Kuntadewa malah kepara ndak walaupun Kakang ora percaya marang Yayi Kuntadewa. Kula wiwit kuncung nganti gelung, wiwit brangkang nganti brengos kumalang. Paribasane kula menika nyipati Yayi Kuntadewa jer mboten wonten sinatria kang sabar drana yen to mboten Yayi Kuntadewa. Wiwit dados nalindring negari Ngamarta menika saged anadahi sembarang dengah. Tegesipun mboten bedakaken marang kawulane. Iki kawula cilik iki sing nggone pangkat lan derajat. Semanten ugi maringi kamardikan dhateng para nom-noman ingkang anggadhahi pemanggih. Mila yen pun Kakang percados kemawon lah perkawis sing wekdal mangke Yayi kula Kuntadewa menika kalebet nalisir sarta liwar ingkang dados pakartos panjenengan menika lha iki pun Kakang menika datat nyipati babar pisan lho Yayi Sena Yayi Werkudara kok setun temen karepanipun Kakang mbok yo manunggal lan nyawiji ayo bareng karembuk mila enak wong ijen yen to bakal menggalih menapa kemawon ora kaya yen to bebarengan sak sedulur sak kanca ruwange lho Yayi manunggaling para wadang menika kalebet kekuatan ingkang pilih tanding kosok wangsulipun yen to para Pandhawa langkung-langkung Yayi Werkudara boten manunggal kelawan para kadang sentana sasat bakal nggege mangsa cerah agawe bubrah rukun agawe samasa Yayi Kuntadewa. Dereng ngantos dak manggene pun nimbal Wacana Kesaru gegering tampu menjaba. Iya Pancajara sumiang. Iya wong Pancajara sumingkir. Meyak. Ingkang meyak dodo terantanan pundak ya tanpa punya duwe pok pidhek lambit. Binarung siliring samirana lampahira panenggak Pandhawa Arya Wijasena sareng gereng tunggul dhateng karsanipun kadang sepuh nata negari Ngamarta Prabu Kuntadewa yana miyating salirannya
Kuntadewa kang beda kaya adat sawise sasat liwar kang dadi darmaning ratu sasampunipun satu trunggah Yati ninggalan lawan kadang sepuh Kuntadewa dadosaken jumlah kalih kang denan tuanku kang denan parwis tebus lan tumus Wijasena kepara ndadekno kagiyatan pun kakang sasat idwa durung asat nginango durung abang anggening sun sabejagong satimbal wacana lawan kadang sepuh pewah kadang taruna semono
kang katemben miyak sanggyaning Pranayaka Praja ya sedulurku dhewe panenggak Pandhawa kang tak antu-antu lan tak arep-arep kaya ngenteni sineming prau gabus kemambanging watu item Bijasena enggal matur kang raja yen manganjuring sena gotewa simbar sanca punya kerja kanser mengamuknya kerja singo barung kena mengamukin kerja singo barung Jimbar punta kakangku ya satekaku ora ana alangan sawijaba mengkono derma jimbar punta kakangku Yayi Wijasena padha raja dadekno bombongipun kakang ora liwat amung pangesunipun kakang ing Gurwati tampanana Wijasena supaya Yayi Wijasena tansah winanting kerajaan yo ditengresna kakangku oleh pangestu dhewe padha waras lho Gusti mesine oleh pangestunipun kakang jalaran pun kakang iki dulurmu tuwa ndongakno dulur anom kalis sing sambikala nir ing rubeta dadi bagas lan larasmu Wijasena ndongakno aku seger waras wong awakmu dhewe ya durung karo nek waras ditengresna kakangku ya pancen bener wangsul dateng Yayi Kunto sena iki siji mamula atine sarujuk ya sedot atine seneng ya sedot atine susah ya tetep sedot sledot Wijasena enggal matur kang raja wah ditengresna kakangku semenaga derma jimbar punta kakangku sasak kaya wis tak enting-enting anggonku bakal tumeka ning tengah-tengahing pagelaran agung negara ngamarta nedheng ditengresna kakangku ana mamula supaya den lumokno ditengresna kakangku yen wis kaya mangkono ora ana alasan sarta unen-unen sing diarani kendang ditabuh sisih ya ana kendang enak nek ditabuh sisih umpama kembyang mesti sak gedhuke gedhuk sak kembyange dadi lan enake nek kembyang tok mesti kemrombyang gedhuk tok mesti yo blang-blung wong jenenge sisih ya Wijasena mamula derma jimbar punta kakangku ora ana sing tak aturna mung kejaba watak lan watunmu sarta laganmu dadi ratu tak tunggone paribasan wiwit kuncung nganti gelung wiwit berangkang nganti Brebes Kumalang sasat ora ana ratu kang sabar drana mumpung samubarang rek bisa madhahi marang penemuning para kawula tuwa muda lan sembarang dengah bisa momong lan momot mring samubarange lah saiki kok liwar kang dadi pakartimu derma jimbar punta kakangku Yayi Wijasena ndumuk lan pun kakang mamula ora rumangsane ora ana kang meruhi jroning negara ngamarta babagan bon
bondo donyane negara yen ora Wijayasena mula lungguh minangka jaksa negara Ngamarta. Mula bondo donya negara Ngamarta prasasat pirang-pirang perangan ilang musna lan diparani. Kunto kakangku kudu bisa jawab, kunto kakangku kudu bisa mangsuli. Mamula gak gampang wong nabuh kendhong niku nek gak ngerti kedhuk kembule, gak gampang kesusu ngomong nek gak ngerti asal anu sule. Puluh kunto kakangku menehi marang sedulur utawa para kawula cilik ing negara Ngamarta kang perlu bantuanmu. Mamula bandane negara Ngamarta mung dikebyurna biur ana karene sing akeh kok lebono kantongmu dhewe slep. Kok siji pakar timur temo jembar punto kakangku. Aduh Wijayasena sasat Kyai Wijayasena mirang pun kakang Koko Prabu mila siji ingkang dados kanyatanipun mila Koko Prabu bab paduling Kyai Wijayasena menika inggih namung kadudut saking raosing manah. Mila mbok bilih sampun titipan panjenenganipun mboten sarujuk kelawan ingkang rayi Kuntadewa Jemejur minangka raja negari Ngamarta. Mbok bilih malah kepara Kyai Wijayasena menika nggadahi milik anggendhong lali dhateng negari Ngamarta gedhe cilik kepengin nglungguhi negara Ngamarta nglengser pun kakang. Iya apa ora Wijayasena? Waduh diwalik. Bisa Mancala putra, bisa Mancala putri, ning nyatane kanggo kamurkaning dhewe ngaku jare Nalendra ratu kang jujur, ning nyatane ora cocok kelawan kelakuane. Kono ngaku jare ulama pangarsane negara awu-awu tibaning kanggo kebutuhane dhewe kanggo numpuk donya lan kanggo nyukupi kebutuhane dhewe. Didokosno kakangku kaya ngopo? Ya Kyai Wijayasena sakjane ngono ya bener kang dadi aturing si Adi Wijayasena. Semono Kyai Kunto kados pundi menika pun kakang mboten saged
amungkasi ingkang dados maturipun Yayi Wijasena sakmenika mangsa dhateng Yayi Kuntadewa inggih menapa mboten Yayi Kuntadewa anggane pemanggihan kados mekaten mangko ditengkorsna kakangku diono maling kok ngaku maling iku mesti ales nek ditakoni mula ditengkorsna kakangku aja melok-melok dina iku aku tetep nglurusna Kunta kakangku kang dadi ratu ora bisa jejegno adil tumraping para kawula tasih mengkono ditengkorsna kakangku semono kaya sinebit talinganing Nalendra ing negara ngamanto Sang Prabu Kuntadewa den wirangna kelawan Si Wijasena dasar Prabu Kuntadewa wis siji kelawan padatane mila ora ana kang den gunakna mung piangkuh lan reka daya ing kono biwa mbujuk alus Jala Sutra marang Yayi Wijasena lho Yayi Werkudara kok dituntun Yayi Wijasena Rinanggul Sang Wijasena kaya-kaya terik welase lawan Kadang Taruna ning sakjane tiba kosok balen ing rono Nalendra negari ngamanto Sang Prabu Kuntadewa giya grayak astane ora ana kang den angkat namung kekuatane Sang Wijasena ya winastan sumping pudhak sinumpet saknalika sumping pudhak sinumpet kegiatane Sang Wijasena sinendhal kelawan Sang Prabu Kuntadewa kaget ingkang sami omong boten padhane apa sing kok karepno tega Wentara kelawan Wijasena sumping pudhak sinumpet kok cabut kok jebol nganti udar rambutku madur-madur kowe mangkin Kunta kakangku ora kandhek samene bakal ana unduh-unduhaning wong landur ngunduh wong nyelang bakal mulehno Kunta Wentara dhateng Yayi Wijasena suming pudhak sinumpet piandelipun panjenengan babut ngantos udar rambutipun Sang Wijasena Yayi Kuntaka Prabu Sena kedah menika nemahi menapa kang dados pakartosipun unduh-undunganipun piyambak ingkang Cumantaka ing semaken ingkang Yayi Kuntadewa perang andadosaken kagiatipun para nayaka praja ingkang sami seba wonten pasewaken negari ngamanto kedadak praptanira pawongan saking sabrang bumi lumayu wujud Sang Brahmana biasa dhateng asanipun Nalendra negari ngamanto
ngapunten sanget anggen kula Cumandaka sawana dengan Rawaduga sinuwun mangko dhisik jeneng sira jatine pawong saka ndi Bebusana Kabrahmanan enggal matur Kang Praja pisana nggih pangejawaken dawuh kula menika jatosipun saking tanah sabrang bumi lumayu kalares saking negari Tawang Gantungan waduh sinuwun anggen kula kepengin sanget Suwita satwa kenger dhateng negari Ngamarta sasat kaya wong ngidam masem cempaluk kaya kurjak gedondong lan kamecer sanget. Duh, Koko Prabu prayoginipun kados pundi peran? Wah, mangko dhisik jeneng sira iki kepengin banget ngenger tumrap negara Ngamarta. Negara Ngamarta iki negara kang gedhe. Kula pawitanaka Kang Pok Sandang ngenger tumrap negara kang gedhe mesine duweni piandel. Oh, sampun wasumelang paduka ingkang wonten pengeran kawula Nalendra Ndrawati Sang Prabu Bathara Kresna. Waduh, sinuwun kawuningono. Oh, kula menika Sang Begawan Jail Sakti kang sampun kondhang karo kowe tanah sabrang. Tuwuk anggen kula nglakoni tuwuk anggen kula tirakat lan tapa brata. Oh, tapa bisu 5 taun. Tapa jengking 10 taun, tapa ngintir 15 taun. Mila pun boten nguji wani lan sampun kasumelangaken menapa kang dados kasektenipun Sang Begawan Jail Sakti. Yen to kowe mangkono tuduhna labuh labetira gandeng dina iki ingsun duweni karep bakal menehi paukuman marang si Wijasena yen pancen jeneng sira bisa mikut Ambanda kadangku Taruna Wijasena gedhe ganjaran tumrap jeneng sira Sang Begawan Jail Sakti. Sedhi kawuh menawi kader wonten pundi papan durungipun si Wijasena diniku uga ninggalna kutha praja negara Ngamarta enggal bojomen Sang Begawan Jail Sakti nuwun tambahan pangestu. Kula kang sagah amikut Sang Wijasena kalih murid kula kula yuda lan sura panggiga. Nang kula Sadewa uga si Gatotkaca kabeh mangpun wa Kuntadewa nggih Gatotkaca kang meruwi kepara kang ningerke blate Malik Manone ya mung Kanjeng Ramanira gedhe cilik pun mau bakal ngelikno Koko Prabu sawetawis Koko Prabu Sinunggurwati tumandha wonten negari Ngamarta rumin monggo sesarengan Bujana Andrawina kempal lawan Kang Rayi mewah para kadang santana pun nggih maesaken dawuh Kyai Kunto para sabda pangandikane Nalendra ing negari Ngamarta Sang Prabu Kuntadewa kene jengkar saking palenggan Lirsidara Patrapira.
Dewa den Kanjeng Kalendra Ndrawati Prabu Kresna kang wis manjing mune sanggar pamuja Brata dening alam Kalendra kalih blok sundakep sumujuga nutupi baban Piwarasama ana gandha tangkena den Ambana Sura tangkena den Rumana Rasa tangkena den Ulu keplasing cipta Sridikara Swan dhateng pangayunane Gusti ambakar puneng dupa sak ndas gajah gedene
Wedinipun nang dupa dipun bakar kukusing ora bisa sumundul ana ngawiyat tandha ora katarima apa kang dadi panyune apa toh tengarane ana gondo amis tungtung basi sikep jero keke jopo ya nenjing bidal umurung saka jaroning negara kang peri bendhe munyong engkang opor bating kancar enjing budal saka jaroning negara enjing budal saka jaroning negara Putraning Sunda Surayuda lan Suraprambeda
ya sekabating Sunan Derekno saka negara ngatas angin lho tawang gantungan nuwun Sang Yogi Penembahan kula pun Surayuda semadhong dawuh kula pun Sura Prambita nggih semadhong dawuh kula pun Bapak Muji Yogi ngaturaken sembah Mbah kula Begawan Jail Sakti Cak kula nggih ngaturaken sembah Mbah Begawan gak ada lagu-lagu aja kengko padha ya ngono wong mang campur sari ya nocok iki engko perange mung 5 menit 5 menit lagi ya wis sembarang manggo dhisik Surayuda lan Sura Prambita Wuruhana lakune pun Rama Penembahan Jail Sakti keturutan tumuju ning negara Ngamarta dinarima pasuwitanku lan pasuwitanmu yen bisa nyekel iku Raden Wijayasena Banda Raden Wijayasena kajeblos ning pakundaran Samurwan lan tupindake wani maneni kadange sepuh iku Sang Prabu Kuntadewa mekaten Kanjeng Rama Kanjeng Rama Penembahan aja wedi kangelan udan kekijan nyolok lintang sambung ngobrol ayo diupati wong kang aran Wijayasena dibondo Wijayasena jeblos nang pakundaran gedhe ganjaran sing tak obalan obrimo ngono Sura Yudan Sura Prabu kuwi Pendukul nyenget ya mamulok nek gedhe ayak ngene iki tabuhane wayang ayak iku tabuhane wayang ndange ngaplak kepule mbek tarung kena untas sarone wis begini sindene glengkeng lah ngono rek mesti sinden glendang tak sangone lah apa kuwi mari ngene selowan arep lek jero nanggapan terus selo-selo barang ngono. Timbang tandur. Moye paneng kok tandur. putra murid wicaksana lan manara Dalmadine uga tak jaluk gawemu pawongan kang bakal kepingin bondo Wijayasena gedhe tekating bakal mikut Wijayasena pepalangono aja nganti kasil Dewa Sampurna.
gak ganteng berengos iling bututrik curut kakan bola tentu dalam bukan gak gitu deh. Ono pawongan gedene cilik dukure cendhek pawase canting jali wani ngadang lakune ya aku Surayuda muriding Sang Begawan Jahil Sakti Serayaning Prabu Kuntadewa bakal bondo Wijasena sapa sinadya wani ngadang lakune iki Surayuda adalah sejagat ora ana loro ya iki Cantrik Wicaksana putra murid Kanjeng Rama Begawan Dewa Sampurna bakal ngayomi lan anggadhingi lakune Raden Wijasena gelem bali yo. Ora gelem ya mundur adalah mansati kurang ajar. Ing atasing gilik ongkel-angklik wani ngalang-alangi kekarepane iki Surayuda bakal bondo Wijasena sepira kadhidayamu. Ya prabang pasuryanira keret punang maca netra kocak nentarantir hidup nyomang cakra netra kocak nentarantir hidup nyomang cakra ya iki wujuding sekabat wicaksana ya Cantrik Wicaksana murid pinunjuling Rama Panembahan Dewa Sampurna gelem bali ora gelem ya mundur aja kaya celeng beboloten wana-wane bakal bondo Raden Wijasena yen iso nglangkahi bangkene Cantrik Wicaksana ninone ayo punakawan musuh punakawan pendor cek musuh pendoro gua damai mawon lan apa jaman iki taburan bareng ngopi mawon ayo ngobar mawon ngopi bareng ngopi gak lega kene ngopi ya ngopi nek gak andok nang warung sor kere sing ngudhep areke koyo rambut jagung abang yo gak lega kene jamben yo angkat kurang aja sepiro kabeh sepiro kasudiramu ya aku Surayuda ora bakal mundur jatah yen aku bisa bondo Wijasena gedhe ganjaran sing tak tampa majo tak tempelin pecah dasmu bangsa dari ndi
Matu mangsa aku wene ngomplok sing gandang arek bojone tandang ben di kandang durung Suro yuto yen panjenengan bisa untuk bisa sing gede aja nanti lupa tak gayu turun cekelen bisa nyekel cantik wicaksana padha karo iso ngerajaken gulung jaket itu dipaksa kurang ajar loro perang Joro Bocoro perjuritan solah pendali petang Kubutarung Tumenggungan Surabaya iya beberin kasurnya ketok kabeh kasurnya berasa orang lain
mujeni Daldara. Oleh ora duweni Subasita. Ngenyek kalih Bendara, egolan boko ceklek tanganmu besa ning ngarepanku. Wah, Dano. Niku kula nyukani semangat Ndara. Lah napa ngenyek kalih Ndara kula Surayuda. Ngake ngember niwonengen lungguh jejer nggo tamba. Tangan ana nyumet rokok kok mota mati, mbok yo ngetok masaku cek. Ngerti wae. Pono kawan Daldara. Olehmu ora duweni Subasita, oleh ora duweni tata krama ngatasé pendaramu kalah. Tambah ecek-ecek pendaramu lho. Mbah Ndara kula Surayuda sawetawis mengsah karo Candrik Wicaksana murid Sang Begawan Dewa sampurna kang ngayomi lakune si Wijasena. Yen panjenengan aku bisa nyekel si Wijasena, gedhe ganjarane tak tampa. Oh, lho. Ganjarane tok ae. Wajibane kudu sing abot, Cak. Abot. Mau kalah nggih. Mau kalah. Sepiro kadin dene Candrik Wicaksana ya aku Surayuda ora bakal mundur jangka. Sobaku. Lho. Mangrumina. Tembung sapa aku sampak karo awake dhewe. Niku padha karo ngetokno jubriyane. Ngetokno sumbunge mamilana. Tiyang niku mboten kaya Mulan Sarira hangrasa wani mulan nduk nyawang Cak Sarira awak wani wis gak wedi blas nek ngetan yo ngetan nek ngulon yo ngulon gatek kangge mayang metole babar pisan lho bener mundur niku no mamula wong niku mboten kaya meruhi awake dhewe sing diarani Mulan Sarira hangrasa wani mula enten paribasan wong niku mboten kaya ilmune pari, tambah mentes, tambah ana isine, tambah dhuwur. Mesti ndilu Cak, gak ngarandanga. Lah nek ndilu iki pertanda bek isine, mentes isine. Lah nek ndanga iku mesti ngapus, apa nggono isine kaya pari-pari gabuk pari abus mang. Wah, bener mundur iku no. Mula terus kelimawon Ndara kula Surayuda mawas diri nek kalah nggih kalah kedah ngakoni kekalahan. Mau kalah, tetep mau kalah. Yen panjenengan aku bisa mbantu Wijasena gedhe ganjare tak tampa. Mau kalah nggih. Lho. Wong niku mboten kaya isa rumangsa, pun rumangsa bisa ning bisa rumangsa mboten kirang. Ada pepatah mengatakan ibarat gajah di pelupuk mata tak tampak, kuman di seberang lautan tampak Cak. Salahe dhewe sak gunung go boleh ndelikno, go boleh nyengitno. Salahe tanggane utawa kancane sak menir, go boleh ngungkit. Bila ngoten niku wong juweh lho. Wong ebeh pungkasane wong tewah-teweh lho. Bila Ndara kula kedah prayoginipun mawas diri pun nyata sampean bakal mboten Raden Wijasena dereng ngantos gepok singgol mbok. Walah. Wong Raden Wijasena ku sembarangane kepandene Cak. Wong ya gedhe dhukur, tangane ya gedhe, dawa. Kentol ya gedhe dawa, pokoke dawa kabeh Cak. Wijasena iku. Mbok alah. Mundur. Tak sumbaraning Candrik Wicaksana. Ladalah Candrik Wicaksana wong perang tak embakno Satayuda Satayuda tarung jero pitik geden kabluk benten tinjal. Sepisan tak sepuro ping pindho kula menapa ping 3 ning rang pengadilan surga kinugem kinayu ana jatuh pangkrah kaya gelam. Ngadewa kaya wong sedhem manusia sing aturan kamu. Kecandak sebetno bumi balik pangajal kamu Surayuda ora bakal mundur jangka.
Suro Prambeto pendereng pendaraku pegawai jaya sakti kang bakal bengkok Wijoseno.
Ngucap kacarta sang Begawan Jail Sakti Pura sekabat leluruning Surayuda lan Sura Prambeda Samya kasor yuda menesel sang Jail Sakti sasat serban dipun coplok ing kono sinisetna sabuk kasantosaning majeng putih kelagan marang ngamuk punggung sang Jail Sakti Cantrik wicaksana lan panara jalma dipun pethak kaliyan Kang Jail Sakti edang kanggo Gurumu Dewa Sampurna kon rene. Bentuk ini bisa tempat jatuh dosanya. Dewa Sampurna balik jeneng sira ya aku sang Begawan Jail Sakti kang bakal bondo Wijasena ya aku kang ngayomi si Wijasena ora gelem balik ngedo arep-arep tak padakno dosa wah aku tak kamu Dewa Sampurna tak petak megek ora kontal babar pisan ya muridku Surayuda lan Sura Prambeda nyimpang dalan dhisik yen awak dhewe ngedaya kang dadi kekarepaning sang Begawan Dewa Sampurna rebut balung tanpa isi muspra ora ana gunaning babar pisan nyimpang dalan didolik menyang endi raine Wijasena sabar tak umur
atos pun sang yogi penembahan para jeneng sira yen ora tak tulungi dadi apa den petak lawan sang Begawan Jail Sakti kang pancen jahil metakil temen kang dadi pakartine bakal kepengin bondo si Wijasena wicaksana wanara jalma Jawedi kang elan tut wuriya kandheng ramanira Begawan Dewa sampun ayo disik-disikan kelawan Jail Sakti aja nganti Wijasena den jempuk paribasane kelawan sang Begawan Jail Sakti purun iki mangsa dawuh buri mangsa dawuh